Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cuman sehat kabeh, kabare? Dinten iki sing mboten mlebet sinten? Nggih. Alhamdulillah, nggih. Pun saniki sadurunge diwiwiti, tulung dipirsani kiwa tengen ngandhap wonten sampah mboten? Nah, wonten sampah dipendhet riyen, nggih, dipendhet terus dimasukkan teng laci utawa disairin, pakai dibuang, nggih. Nah, tulung. Nggih. Nah, labunya dirapikan. Jadi itu sing bener. Nggih. Pun saniki kanggo ben semangat senajan iki jam 11:30 nggih. Saniki bareng-bareng Pak Kris njaluk nggih. Do ngadeg kabeh terus nyanyi gundul-gundul wajut nggih. Yo ngadeg kabeh, ngadeg. Nah. Nggih. Apa nggih gundul-gundul wajut nggih? Ayo Mas Adi. Setunggal kali 3. Gundul. Sinawai dhewe ing awan iki manfaat nggih. Lah ilmune dadi barokah nggih. Ya saiki pasinaon iki diwiwiti kanthi maos basmalah bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Ing pertemuan dina iki nggih, Pak Kris arep bahas nggih masalah atau materi ini sandiwara. Sandiwara, sapa sing ngerti napa itu sandiwara? Sandiwara, nggih. Sandiwara itu persamaan apa? Padha karo apa? Drama, nggih. Nek sing modern acting. Apa kok sesuk delok lho nek bengi jam itu sinetron. Nek sesuk nonton bioskop mboten? Sekarang nggih. Lah, napa sing modern film? Sandiwara itu padha sandiwara drama, sinetron, film itu padha, intine padha. Nggih. Intine kabeh iki nyeritake napa? Sandiwara sakjane nyeritake apa? Kisah cerita. Kisah cerita uripe manungsa, nggambarke uripe manungsa. Nek sandiwara niku biyen sing aran istilahe para leluhur. Asmane Ki Hajar Dewantara. Sandiwara niku saka tembung sandi lan wara. Sandi niku lho, sandi ki ra ketok. Sandi ki ra ketok utawa tersembunyi. Ya kan? Sandi, kayak sandi morse ngerti nggih? Sandi morse kan ini tapi paham. Itu sandi. Kalau misalnya karo kancamu nek takon-takonan kan iki sandi. Tapi paham. Nggih mboten? Nggih. Misalnya takon-takon sampeyan coba ngerti. Nomor loro. B. Nomor telu. C. Jadi itu sandi. Tapi ini sing dimaksud sandiwara, sandi itu tersembunyi, samar. Wara itu saka tembung warah. Nggih, sudah ini nggih. Jadi tak ini sandi lan wara. Nggih, wara itu disebut warah. Niki mau napa? Nggih, delik utawa sembunyi. Delik, terus warah niku saka tembung pewarah. Pewarah niku ajaran. Nggih. Diwarai berarti diajari. Nggih. Warah niku ajaran. Nggih. Mula sandiwara niku napa? Ajaran sing tersembunyi. Paham nggih? Mula sandiwara niku drama niku ajaran sing tersembunyi. Sajane sing ngarang, pengarange, iki sutradarane, pengarang iki kepengin memberikan pelajaran kepada sing nonton, tapi secara tersembunyi. Ya iki lho sandiwara mau. Nggih.
Film itu yo ajaran, cuma tersembunyi. Drama ya podo, sinetron podo. Makanya nek nonton sinetron sandiwara, mesti kadang yang musine sok atut nggih. Ono sing ibune nangis tenan. Nah, nggak terbawa. Ono sing beli kepengel-pengel, panjang lucu. Sing nesu. Jadi itu ah, nggih. Nganti ono sing tegawa, pemerane begitu nang dalan nanti aku pengen ngampun nek mulai iki. Soalnya sing pemerane nyenengke protagonis. Ngono butuhkan ngono. Nah, kanggo iki nggih, kudu sing nyala iki. Iki delok pengertian. Niki sandiwara dibahas, saiki mlebu ben sebagai pengantar ngerti. Lah, tujuane pasinal niki nggih, tujuane ben ngerti sandiwara. Terus unsur-unsur sandiwara, terus strukture sandiwara. Wong gawe sandiwara drama iki terbentuk saka apa sih strukture? Nah, oke ta Pak. Nggih kan, kula nek sandiwara biasane awalnya paling delok paling biasa nggih. Ngenangke tokoh-tokohe. Biasanya nek iki penting terakhir, tapi biasanya awalnya ya misalnya Senopati, Panembahan Senopati diperankan Sutresno, kan pengenalan. Terus Dewi iki tekan iki pengenalan. Nah, mulai kita oke. Nah, sandiwara materi kelas 9. Terus tegese sandiwara. Nah, sapa nggih? Nah, sing isor kuwi, sing isor niku sandiwara yaiku ajaran sing diwulangke kanthi rahasia. Nggih. Mas ketok ngono nggih? Nah, itu pengertiane dhuwur. Salah sijining karya sastra kang nggambarake sak teruse. Nggih. Nah, lanjute. Warnane sandiwara miturut jinise bocah caket iki. Tragedi, komedi, opera, melodrama, parcel, tablo, sendratari. Miturut piranti alate ana sandiwara panggung, sandiwara radio, TV, film, ana wayang, ana boneka. Warnane sandiwara miturut naskahe. Ana sandiwara tradisional, ana modern. Biasane tradisional. Biasane nang panggung ana background-e ana sing tradisional. Tapi nek sing modern wujude wae napa ki? Film. Iku modern pisan. Kadang syutingnya untuk pas beneran iki lho. Nang Jogja tenan, Jakarta tenan. Ya kaya film saiki. Apalagi film luar Hollywood. Miturut akeh sithik pacelaton. Di pacelaton itu banyak kata-katane. Ana sandiwara mini, iki kaya sing mau sandiwara mini. Pantomim. Ora ono kata-kata sama sekali, nggih. Ini gerak tubuh pantomim. Terus sandiwara tembang. Niku biasanya sendratari Ramayana. Nggih. Ngomong tapi karo nembang ditembang nggih. Nggih. Nah, saiki mlebu iki struktur sandiwara. Iki sing arep disinau. Niki mangke sing bakal disinau. Nggih. Jadi sandiwara strukture niku iki kok nomor catet. Nggih. Pertama ana prolog yaitu pambukane sandi. Kita batas sampe itu. Sak diwaca nggih. Terus nerangake gambaran paraga. Gambarane latar lan sapatunggalane. Biasane prolog niku nek ana sandiwara niku sing maca keteke niku biasane prolog utawa dalane. Sok nonton opera Jawa mboten? Nggih. Kok dalane niku sing prolog. Diceritakan nggih ing kerajaan iki rasane prologe. Nah, terus prolog diterangke, kadang sekilas tokoe diceritake. Alkisah lan sateruse. Terus baru mlebu ning nggon kita lihat di TKP. Nah, iki lho dialog. Nggih. Bisa diworo iki mau masuk. Nggih, dikenalke pertama tok ketika tengah-tengah terus kenalke diri. Oh nggih. Mbak, kami kula sinten?
Darno. Oh nggih monggo-monggo. Maksudnya perkenalan. Iki masuk bareng nutur dialog. Nggih. Gambarke urip lan watake manungsa, problem urip sing dihadapi lan cara anggone ngatasi masalah. Nggih. Mas pakai enggak itu nggih. Sing dioleh enggak. Ing sajroning dialog ana urut-urutan prastawa yaiku siji napa? Orientasi. Loro? Komunikasi. Telu? Resolusi. Orientasi itu padha awalnya diceritakan dhisik urut-urutane cara apa to dasane diceritakan dhisik. Bar kuwi terus komplikasi itu mulai masalah. Masalahnya mau kita kan nggih. Begitu ngobrol, Mbak, kula saking kecamatan ajeng data singgah nggih. Nanti mulai masalah itu mboten pokoke sini. Nah, monggo di-share mulai nggih. Aku delok. Terus resolusi iki mulai baru puncak kelima pedul. Nah, mulai penyelesaian. Kita bagi mau penyelesaiannya. Terus epilog. Epilog itu berarti wis mulai rampung bagian akhir. Biasanya nek kene ana dalane juga. Demikian akhirnya ya kan si patron itu loh. Nah, akhirnya bahagialah sang raja dengan istrinya. Epilog biasanya. Bahwa biasanya inti ceritanya kesimpulannya suatu cerita mau. Nah, iki kok epilog itu sama jumbo intinya si mbah itu sedane piye? Sekolah mau delok si sedane piye? Si mbah arep gawe apa? Untuk gawe kan? Tapi masalahnya ngono kok. Nah, mulai itu secara jangka dia dengan dicetok sekilas baik. Terus kok boleh ini juga unsur intrinsik. Gampang. Temanya apa? Temanya berarti babakan apa kuwi? Nah, terserah aku sing iki. Nek KTP berarti hubungannya karo apa? Nah, judulnya KTP, tapi temanya apa? Masalah kemasyarakatan. Mau masyarakat, mau tinggal di desa atau duit. Nah, temanya itu berarti tentang masyarakat, tentang sosial. Ya. Untuk pendidikan ya, tentang sosial. Tapi narang-narang pendidikan ya apa? Terus alur tadi udah ya, alur maju. Terus paragone kan ana sih mau nggih? Paragone sapa? Terus kemudian tata sapa? Pun sekilas ki wae, nggih. Nah, saiki kalau nunggu tas style nggih, delok iki mulai saiki dibagi per kelompok tunggal iki. Nggih, dibagi per kelompok, nggih. Berarti sekawan-sekawan. Nggih. Berarti ini sepapat. Nggih. Ini wis. Iki sekawan, ya kan? Sekawan. Iki kan di sini Mas PRWK kan ngerti nggih? Yes, ben papat sama kan pas gimana Pak? Kan ngekelompok dadi. Iki papat, iki wong telu. Iki papat. Nggih. Ya saiki wis gabung ning kelompok masing-masing. Ayo, gabung. Adep-adepan, adepe ana kene. Nama, buatan langsung ke tengah mawon, tentang apa? Maksudnya pengenalan orientasi mawon. Tadi tokoe sinten mawon ditulis mawon. Tokoe sapa nggih, Mbak sapa kemen jenenge. Nah, Mbak, wis di sak krungu Mbak sapa nggih. Terus Mas sapa kang mau? Nggih. Nggih, Mas punten Mas, beli barang penting. Nggih. Nah, diwangi mikir kancane. Kancane ana sing nulis, nggih. Wonten sing nulis, ana sing iki, nggih. Ana sing nulis, ana sing iki, nggih. Pengenalan, satu pengenalan tadi itu sing anu orientasi, nggih. Paragone, pelakune, nggih, pilih dua. Nah, misalnya sapa? Mas Darno, nggih, minangka petugas apa mau. Ini kan ora? Nggih. Pengenalan nggih, Mas Darno petugas pundi? Sekolah dokter apa sekolah apa sekolah ndi? Kira-kira nanti terus ngomong nggih sing iki. Terus dhewe marane nang omahe sinten? Enggak usah juga. Nah. Ditulis apa? Belajar tulis menguangkan tadi. Iki karo ingatan. Nggih, dadi kuwi nek lulusan Dwara, kowe ditulis sapa?
Nek wis Mas Darno terus Mbak sapa mau? Disi ora apa-apa. Arane Mbak Karsono. Mbak Karsono. Nah, Mbak Karsono. Terus Mbak Karsono mau manggone terus sapa nek ngono? Ning dhewean, dhewe iki ning dhewean. Iki kok anak sate kuwi. Terus bar kuwi sapa meneh mau sing ketok ana? Nggih, Mbak sapa mau? Ah, begini ana. Ah, Mbak Nunung. Nah, Mbak Nunung, ayo sing anu. Dadi Mbak Karsono terus sinten? Nah, Mbak Nunung. Terus niku. Berkelompok Mas, berkelompok disunting lah. Terus Mbak Nunung, akhirnya tak ketemu sapa mau sing teko? Pak R. Nah, kita cepetkan nih so Pak RT. Pak RT ora iso mutusi gawe, ya kan? Bapak terus munggah sore. Mas Haso. Ah, nggih. Nganti akhirnya wes tekan terus yang terakhir warga Purwowarga desa ngono wae. Kalau Mas pelan-pelan diamati. Di kabeh ben kemana diamati. Nggih. Pak Haso, Pak Haso. Mulai. Terus Purwowarga nggih. Pak RT. Bon. Apa sama nggih? Apa padha mau padha sing orientasi mau apa-apa ya? Iki lomba perwataan apa mau apa wis. Latare teng pundi ditulis? Latar. Mas, ambil saja. Mas, Pak Trisno tinggal lagi menilai di mana? Iya terus. Latar itu kudu dengan dia tadi. Neng omahe sapa mau? Biasanya kelompoknya nama ini untuk disiapin salah satu untuk kedepan macam presentasi. Enggak semua nanti contoh sekali untuk. Oke, siap-siap untuk presentasi ke depan. Siapa yang bagus suaranya kali ini? Pak Kres niki epilognya masih mboten. Epilog disi kayaknya mboten lho. Penutup ada yang nutup enggak tadi? Ada. Sing penting unsur inti kalian niku mawon. Napa? Dialog. Intinya mau dialog. Halo? Apa? Pengenalan apa? Kita ini tadi awal kan petugas kecamatan Sinten Mas jenenge itu. Ya. Besok kan sapa Mas Darno, dia petugas kecamatan, ya kan? Terus Mbak Karsono sing arep didata. Ya kan? Terus wonten Pak RT, wonten Mbak Nunung tanggane Mbak Karsono kan. Saya kira cukup. Saat ini coba kelompok tunggal. Kelompok tunggal. Ini dibacakan ini guys. Ini presentasi kenaikannya nih. Tidak apa-apa ya. Dibaca. Sekilas kok. Tunggal mau salah satu aja. Makanya iane jawab pertanyaan kontrol. Bon, silakan. Kalau saking kelompok tunggal,
terus langsung mawon. Nggih, nggon orientasine apa? Apa? Nomor 2 nggih. Nggih, diwacake nomor 2. Kabeh ndelok orientasi mawon. Nggih, orientasi. Terus apa tadi? Pengenalan nggih cari dulu. Cukup nggih, ono sing takon mboten? Nggih, sami nggih. Nggih, lanjut Mas. Komunikasi ini PKPP tapi Pak Harsono orang di agama masalah agama ini sudah Harsono Nggih. Nggih, ono sing takon mboten? Benar. Cukup, nggih kembali ya, beri tepuk tangan nggih. Kelompok 3, ayo kelompok 3. Lanjut kelompok 3. Tadi sing diwacake nggih. Mulai saka niku terus karo unsur intrinsik. Syuting Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Oke, kelompok. saking kelompok 3 badhe mbacake resolusi lan Unsur. unsur-unsur intrinsik. Resolusi ini para warga arep resolusi ini Harsono diurusi para warga. Temane masalah kemasyarakatan atau sosial. Alure alur maju. Tokoh atau paraga Mas Darno, Mbah Harsono, Mas Harso, Pak RT, Mbak Nunung. Latare griyane Mbah Harsono. Nggih, ya singkat-singkatan mboten. Atau sarujuk sama sarujuk? Nggih, sampun monggo beri tepuk tangan. Cukup, Mbak. Monggo. Nggih, saiki wis nggih. Kembali ke awal dhisik masing-masing. Nggih. Nah, kesimpulane nggih. Dados sandiwara niku strukture kaidahe sami wonten. Nggih. Minimal niku tenggen napa? Tenggen dialog. Nggih. Senajan ana prolog, mungkin epilog boten tapi dialog wonten. Nggih. Biasane sandiwara wonten sing penuh wonten sing petikan. Nggih boten. Lah iki mah termasuk sing dijuplik petikan. Nggih boten. Mulane sing lengkap tenggen dialog. Berarti isine napa wae dialog kok? Nggih. Orientasi terus orientasi resolusi. Unsur intrinsik itu apa mawon lho? Sudah. Nggih, betul. Nggih. Terus kula minten pembelajaran sakniki cekap niku nggih nginjak dipelajaran pertemuan candhaipun. Mangke pertemuan candhaipun nyobi disiapaken nggih. Siap-siap mangke damel nggih bapake, anake, pribadine. Saged nonton temanipun keluarga. Saged karang-karang nggih bahas masalah contohipun adike badhe piknik saged. Nek mboten saged butuh bisa golek nang majalah. Bisa golek nang napa? Internet. Saged golek nang buku. Sing penting pokoke kowe gawe siap-siap damel naskah sandiwara. Paham nggih? Nggih. Sing penting ngangge basa Roma. Nah, boten kita Roma ngangge basa Jawi. Nek ngangge basa Roma mengko langsung sae. Ngoten nggih? Nggih. Kula kinten pasinaon ing sakmenika tetap semanten. Monggo pamiyatan menika kita akhiri lan kita setuli kanthi wawasan alhamdulillah.